Matur thank you Dek Sinta. Oh, duduk dulu. Nah. Iki masih bulan November. Bulan November iki bulane wayang. Mergo yen ora kleru tahun 2018 kuwi wayang ditetapkan melalui perpres peraturan presiden ya toh menjadi hari wayang nasional. Oh ngono dipengeti kuwi sakjane wis suwe tahun 2003 kuwi wayang wis diakui kelawan UNESCO sebagai karya agung budaya dunia tahun 2003 mula ora ana salahe negara kita mengakui wayang dengan menetapkan hari wayang nasional. Oh ngono ya kuwi tanggale wingi sing wis kelakon wingi tanggal 7 November Lah Asta Brata apa ora ngenekne wayangan? Ngenekne. Tanggale tanggal 20 November mapane ya ning kene Sanggar Astabrata go di live streaming ngono hari wayang dunia hari wayang nasional tanggal 20 November sing diselenggarakan kelawan Sanggar Astabrata dalange heboh wis pokoke dirahasiakan Mas Ihan oh ya tanggal 20 November kepareng mirsani oke. Dilanjut nglerek Mbak Enggar jumeneng Mbak jumeneng Wilujeng dalu Mbak Enggar wilujeng dalu Mas Dala wah biru ya ta nuansane biru wah sampeyan nganggo klambi biru saya semorot cahyane alhamdulillah iki mengucapkan dulu doa sapa-sapa dulu salam-salam dulu sugeng dalu Bapak Ibu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi Pak pawartosipun? Sae. Nggih, kula ngaturaken sugeng ambal warsa kagem Partai Nasdem ingkang kaping 12 nggih Mas. Ya, 10 tahun. Nggih, mugi-mugi tansah lancar jaya nggih Pak. Mas Yogi juga didoakan Mbak Enggar. Oh nggih, Mas Yogi. Kok bener nimbali nih Mas Yogi. Iya nggih. Nggih Mas Yogi, mugi-mugi Mas Yogi tansah diparingi rezeki ingkang lancar. Tambah awet muda. Ada. Dek niken Dek Sinta ngarani Mas Yogi ganteng. Jenengan? Nggih, Mbak Ning. Sami ganteng. Kayak ada manis-manisnya ya. Nggih. Manis. Kabeh imut. Ya 11 12 karo sing nyimping aku lah ya. Ya jangan. Iki ya ada. Kulitnya itu kan sawu-sawu bosok. Nah niku kan imut. Imut ya. Ngaturi tetembangan Mbak Enggar. Iki sampean dipirsani undangan dan dipirsani lumantar YouTube ki tak pantau 204 yang menonton. Alhamdulillah. Kuatah ya Mas. Penonton setianya Astabrata itu kuatah pol. Iya. Iki lagune Tetap Selindro. Gubuk Asmara. Nggih. Gubuk Asmara. Digawe anu sik ya ndang. Dik Sinta mengurung ngene kok po ame bel. Oh iya. Urung ngono kudu ngono pokoke. Enak nih tadi. Iya. Ayo Gubuk Asmara. Mbak Enggar bersama Astabrata. Wilujeng midhangetaken. Yuk. Iki lho sing tak goleki. Ada yang penayung
Asik asik. Angkat Cik ya. Siang makan nasi kalau malam mimi cucu. Asik. Makasih Mbak Enggar, duduk lagi ya. Wah, iki aku gua arep mamerne. Mamerne apa? Iki mumpung karo Partai Nasdem, Iki Nanang teko ta Nanang? Nah, iki nek ora munggah iki rugi mumpung ana Nanang. Rene Lang, ayo Nang. Wah. Ora usah jaluk spot.
Kok ora usah lho gayamu. Heeh. Kene nang. Nanang si tunanetra. Wah, iki ambak tunanetra ning duwe keluwihan iso nembang. Wah, Iki. Niki nggih anu Mas Yogi, tresna kalih budaya niki nggih saged nembang. Nek wonten wayang teng pundi-pundi nggih disusuli niki. Wes tekan. Wah, jan mike loro. Walah, mik loro arep diagawe kabeh ya. Selamat malam Mas Nanang. Selamat malam ngoten Mas Akbar. Wah, ki mau lagi teko apa piye kok lagi ketok? Oh, kula ndelik teng mriko kok. Oh, kok batinku aku ora ketok sampean lho. Oh, tak kira lek batenku nek sing gak ketok malah kula malah. Oh iya. Iki dalam rangka HUT Partai Nasdem yang ke-10 tahun. 10 tahun ora krasa wis suwe 10 tahun Nasdem. Oh iya, 10 tahun dalam mengemban amanah. Nggih. Ikut dalam pembangunan nasional. Mas Yogi Dirgantara Lumantar. Wonge bagus ya wonge. Lho lah. Apa ngerti? Inceng neng kono mang. Hah? Mbok inceng. Pas nyanyi tak delok wah wonge ya ngene, Mbak. Yogi. Apa ketok nang? Ya ketok neng kono. Wis ya, wis karepmu nang karepmu. Mas Yogi Dirgantara. Ngaturke selamat dulu dong. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun kepada Nasdem yang ke-10 tahun. Semoga tetap jaya. Doanya untuk Mas Yogi yang sekarang untuk duduk. Mas Yogi doanya semoga panjang umur dan sejahtera. Oh, amin. Dan sukses dalam karirnya. Sukses dalam karirnya. Wah, luar biasa. Aku ki mung dina-dina ki rada galau tenan. Peh. Aduh. Peh tenan. Wis galaunya apa toh? Ndak kuat aku gini ki. Nah, lah galauat yo selehke. Marai kena PPKM ini. Apakah arti dari PPKM nang? Pernah perhatian kemudian meninggalkan. Ya. Aduh. Ketoke Nanang iki ketoke kok wis kemeceri jane umur piro to Nang? Wis kudu mangan wong ayo. Hah? Kok sampeyan umur piro? Nikah nementala kudu tak emplok ya Lho, aku sembok emploke lho. Kok sampeyan umur piro? Jujur jujuran. jujuran. Umure ya wong kelahiran 92 ya 29, Bang. 29. Iya. Wah, jane ya ibaratane wayahe rabi. Wayahe Mas ra kuat, Mas. Oh, iya. Mas Yogi kula jenengan golekne. Oh, iso sambat yang Mas Yogi. Saiki pamerno nembang. Nggih. Napa niki? Oke. Ki ana pamundhut pepeling. Pepeling. Ki lho Nang ana anu kagem sampean. Wo, nggih sembah Saking sinten Mas Tiar? Saking Mas Yogi. Saking Pak Yogi sembah nuwun Pak Yogi. Kuwi piro Nang diceksekno? Wah, aduh, cek kon delok. Ayo no. Astagfirullahaladzim. Piro? Jajal piro? Iki ta? Heeh. Walah, wis roh. Piro? Lagi biru apa? Rupane kok ngene mripatku sing burek iki. Abang apa biru? Abang. Oh iya. Ya picek tenan berarti ya. Lah traya picek kae. Oh biru tuh. Nah iki ini. Wah, ini Mas Yogi nyusul ini loh. Piye piyayine ganteng ora? Pundi mboten. Walah ya Allah lha niki. Pripun Mas Yogi kata di komentar jenengan pripun? Niki Mas Dalang. Pripun? Nggih. Iki wonten ketua fraksi kula. Wah, nggih. Ketua fraksi Partai Nasdem DPRD Kabupaten Nganjuk. Nggih. Ket mau kan sing disebut ganteng tok. Nggih no. Lah Nganjuk ya nek DPR sing ayu, Pak Dalang. Oh, ngaten. Nggih. Lah pundi Pak Yogi sing ayu? Ngapunten lho mboten ketinggal niku. Aja lancang. Aja mundur. Nganjuk niku DPR 3. Tiga. Saking Nasdem Nasdem kula
sing ganteng dhewe. Ya. Alhamdulillah. Oh berarti yang 2 cewek. Cewek semua. Niki berarti bersama Ibu Haji Ratna Wulandari, Ketua Fraksi Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk. Oh, alhamdulillah. Nama panggilannya Ibu Mbak Ratna. Nggih, Mbak Ratna. Niki juga masih muda, Mas. Wong nggih. Hebat ya berarti Nasdem niku muda-muda sedaya. Yang satunya Ibu Lili yang pada malam hari ini dereng saged gabung. Nggih. Anu mbok menawi di kantor DPD Partai Nasdem butuh cleaning service. Oh, kula kinten butuh potensi pemuda kados Mas Dalang. Mas Nanang niki lho. Oh, saged. Wah, monggo niki Ibu Ratna badhe mungkin sepatah dua patah kata. Monggo. Niki Bu. Mas Nanang lungguh dhisik. Wah, ben Ibu Ratna kelihatan. Seneng ngarepku ganteng era. Oh, ganteng Bu. Wah, jan kaya Gantengnya kayak ngiring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Niki wau sampun pamit saja nih. Terus dibeto mlebet malih. Tapi alhamdulillah. Karena badhe ninggali amplop. Alhamdulillah diaturi enek Mas ganteng. Tak delok sing ganteng ki kok malah dalange. Nggih. Mboten no kalah ganteng kali Nanang kula. Loh, ganteng kabeh. Oh nggih. Niki pripun Bu komentare napa badhe sepatah dua patah kata monggo. Menyampaikan napa badene? Nggih. Yang bisa disampaikan matur suwun atas rawuhnya semua. Terima kasih. Mas ngapunten lho ya, aku lek kon basa Jawa kaya Mbak Niken no mboten saged kula. Nggih. Ada cara Bu, ada cara. Pripun untuk dapat mendalami bahasa Jawa itu ada cara. Oh ngoten nggih. Kulino nanggap wayang. Oh ngoten, nggih. Ditulak Mas Yogi. Kan niki kula jak munggah, kersane kula mboten abot. Oke. Jadi kula nanggap. Amin. Untuk kedepannya dapat diagendakan. Amin. Pripun niki Mbak Ratna. Tetese di ulang tahun Nasdem yang ke-10. Kami berharap semoga Nasdem Nganjuk bisa lebih baik lagi. Amin. Kami juga minta doa supaya Nasdem di Kabupaten Nganjuk ini bisa lebih berkembang, lebih maju, lebih baik lagi dari tahun-tahun yang sebelumnya. Dan semoga mudah-mudahan nanti harapan kami minta doa dari semuanya di 2024 nanti dari kami yang bertiga ini mudah-mudahan nanti terus bertambah dan nggak stuck hanya di 3 orang ini. Kita minta doanya. Siap. Gerakan massa sekarang itu gerakan yang paling kuat, kekuatan yang paling kuat itu kekuatan massa Bu. Nggih, lare nem niki lho. Kados mas niki. Dados upami saged kerjasama dengan Astabrata, saya yakin akan meningkat bukan hanya 3. Wah. Amin. Nggih, namun sekap semanten kok lek suwi-suwi ngesakno mas sing ganteng nek ngarepku iki lho. Nggih, iki jalan. Ketoke wis anu iki, wis bingung ning lungguh isor suwi-suwi wis bingung, pengin ndang ngadeg dhek. Mboten. Nih cekap semanten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Mbak Ratna. Nggih. Wah, lah iki lho Mas Anang. Nggih. Aku anu Mas Akbar rada pekewah nek wae Mbak Ratna iki anu ayu pekewah aku. Nggih, ngapunten. Nggih, sembah nuwun Mbak Ratna. Kaya wah kok ndelok mboten panen. Kaya tepuk tangan untuk Mbak Ratna. Tepuk tangan. Nggih, sembah nuwun. Terima kasih. Nang, kowe iki kudune matur nuwun karo aku lho. Lho, otomatis. Lah kowe iki sing nglantarne entuk rezeki aku. Lho, ora-orane kaya panggah no kok. Panggah ta ya. Harus. Ora ketang kopi-kopi sak jingkir. Lah, ben ning mripat mak piye nah? Ya, mak piar. Langsung mak piar. Iki ana pambudutan pepeling. Nggih. Pepeling dibawani. Bawanana ya Nang ya. Nggih. Nanti ben sing nebang sinden ketiga berdiri berdiri ya. Heeh. Mangga.
rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke. Suasana pandemi jarang ono wayangan, mesti kowe kangen wayangan mesti. Ya, kangen suasana wayangan, ya toh? Nggih. Nah, mula aku wis matur kepada Mas Yogi, titip kanca-kanca seniman dumateng panjenengane Mas Yogi. Nggih, mugi-mugi kemawon. Amin. Terus nenang. Rukun lima puniki sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu. Budal rene mau karo sapa nang? Numpak motor pitik niku iki ambekan. Iya. Numpak motor ora jurusanmu akhirat. Sing mesti niku. Kowe iki jan tenan ae. Glelekmu lho seneng senenge ya. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Oke. Dek Niken Salindri, Dek Sinta, Mbak Enggar jumeneng. Monggo. Iki jajal nang nek pancen kowe ro. Nek contohnya kok Mbak Enggar sik Mbak Enggar nek sampean pancen roh iki ciri-cirine wonge piye? Oh. Alah yo ciri-cirine rada dhuwur awake langsing. Oh. Ya wis karepmu. Nek Dek Sinta, wong asline ya lemu, tak arani langsing berarti motoku ya picek tenan. Terus nek Dek Sinta, wonge piye? Lek Dek Sinta kaya ya piye ya sik tak grayane sik. Weh. Piye? Yo mbok terawang no piye? Wonge piye? Ciri-cirine? Sik to. Kok gak ketok to sing ndi yo? Heeh. Wonge ya lemu. Lah nek Dek Niken lagi lho. Alah ya ora usah diomong kuwi nek putrine Bu Winarsi siji iki wis ora usah diomong nek iki. Piye lek aku piye, Mas? Ah, wis ora trimo piye-piye wis menggemaskan nek kowe. Menggemaskan gak pengen nyiwel aku lho, Mas. Oh, sok cara anu wis kudu ndang tak emplok tenan nek karo dirimu. Bongget panganan po piye kok. Lek karo bocah sitok ki wis korot-korot kudu ngemplok tenan. Lagune Pepeling. Sinden 3, yo baris siap gerak. Nah, kudu kenceng, yo siap gerak. Tersikap sempurna Mbak Enggar, ya siap gerak. Lencang ke kanan gerak, ya kanan, yo geser. Oke, ya. Aku ndek enek kanane Mas, berarti piye lencang depan aku. Oh, meneng ayo. Meneng pojok mergo tegak gerak. Wah. Ini kan meneng elek kok. Heeh, saiki Mas Nanang di depan sendiri posisi, oke, di depan sendiri, nyontonin joget. Nah, nyontonin joget. Dicontonin jogetnya Mas Nanang. Ayo, Mas kendangnya. Nanang instrukturnya cara ya, instruktur jajal. Dicontonin sih kendangan jaipong tok, kendangan. Ya met kudasi Mas, HP Mas. Kok aku lho. Ya met kudasi, ya. Ayo. Ndang. Nah, gini. Asik. Asik. Salam dari Binjai.
Yamet kudasi Bang Jamet para kedasi Arana kimochi para kedasi Wes jan koyo anak kucing golek imike mboke lho. Kayak tenan nek kayak tikus anyangan-anyangen lho. Oke, pepeling Dek Niken Salidri, Sinta Widya Palupi dan Mbak Anistia Enggarsari. Ayu ya, Anistia Ayu Enggarsari. Oke, yuk pepeling tak tuntak. Oke, gak nyengke. Awas. Salat saya tinado tindak mungkar Maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe Jasamrana iku perintah agama ngelingono ning donya mengsadar Ayo kedua bareng-bareng, yo. Salat saya tingedoh tindak mungkar Maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe Jasamrana iku perintah agama ngelingono ning donya mongsadela Oke, makasih
kasih Dek Niken, Dek Sinta, Mbak Enggar. Nggih, sembah nuwun. Oke, makasih juga Mas Nanang ya. Nggih. Aku ketoke arep ana jadwal ning Ngronggot nang. Tanggal pinten? Oh, ngusik iki masih rembukan kok ya. Oh, oke. Siap. Engko nek anu tak kabari. Nggih, sampean inbox ning Facebook-e. Wadah. Facebook. Heeh. Kang Gareng, piye, Tru? Aja keladuk anggone suka parisuka iki paket wayang virtual lah. Jadi ora sewengi. Tetap menggunakan prokes protokol kesehatan. Lakone Wahyu Kamulyan Jati Satrio Dirgantara. Kaya piye lakone? Ayo. Nutuke lakon dereke ndorone awake dhewe. Ayo Truk tak dereke. Arimbi kula wonten dawuh pangeran bombong rasaning atiku bareng aku nyawang anakmu lanang kathot katon wis samapta ing gati sawigoing diri ngene bakal kajumenangake nata ana ing Pringgondani
ora jeneng Werkudara ngelak mangsa bujung wanci nanging katone kabeh wis siaga. Nun inggih pangeran, mugi-mugi wisudan ratu menika saged gangsar tanpa alangan ngantos paripurna. Miwat langening kalang yuwana gelar pandamoncar ong tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purna menggegono kasare mangsa katiga nganti cumengklungen gonku ngenteni piye kala bendana anggonmu sowan Kakang Brajadenta antuk gawe apa ora? Yo kalah ketiwasan Mbak Yu. Ketiwasan piye? Saiki Kakang Brajadenta sekuton karo para Kurawa. Atos penggalihe kaya Gunung Waja. Ketitik bareng arep tak kanthi manunggal kekuatan kelawan Pringgondani malah kanake Giri Sayembara. Gatut kaca kelakon dadi ratu yen bisa nglangkai bangkene Kakang Brajadenta. Iki piye Mbak Yu kok enek lelakon kaya ngene? Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lerikin sang mawe gandrung sabarang kadulu kermoyak mayik waduh pados pundi Kanjeng Ibu kok wonten lakon ingkang kados mekaten menapa kula kedah sowan Paman Brajadenta ora kowe ora tak lilani Braja Musti pados pundi Raden? Kowe adine Brajadenta Kandhanana piye karepe? Aduh. Hina semubang Hyang Aruna
kadinetraning anggarapo sabdaning kukila ringgane goro saketer kini donganing kung lirwowo sing pinipanco ayo kakang mbok dipenggalih tokang weningno pikirmu selehno rasamu aku karo kowe wong tuwa kang tinuwi-tuwi nyengkuyung lan mayungi gregete bocah nom elinga ya kang derajat lan pangkatmu sipate ora langgeng mula aja banget leh mung gondeli negara Pringgondani iki ya kang cukup cangkem apa lho Indriya mangungkung kanduhan wimang drangap waton ucap kowe Brajamesti kowe wonge Gatotkaca ya tata gelar kowe kuwi adiku nanging yen kowe melu Gatotkaca aku ora sudi aja nyepet mripat reget jrambah minggato saka pengarepanku aduh kakang Ratune Ratu Utama patihe patih linuwe paman sungkem pangabekti kula kunjuk paman Brajadenta paman Gatotkaca pasrah jiwa raga dumateng jengandika paman Gatotkaca saged nggagapi sepinten to singkeling manah paduka paman Brajadenta nanging paman kedah ngawuningani mboten wonten senadyan to sak mrica binubut Gatotkaca anggadhahi ancas kepingin ngrebat panguwasa Pringgondani saking jengandika paman Brajadenta aja kementhus kowe Gus dupeh wiwit bayi kasektenmu wis disekseni dewa kowe bisa mabur sak jembaring langit mbok kira kasekten sing kok duweni bisa gawe Brajadenta gumun ya aja ngleleng pacakmu kowe senadyan to kowe anake Mbak Yukwarimbi nanging sejatine kowe kuwi tedhak turun mungsuh simbahmu Pandhu kae sing mateni bapakku Prabu Trembuku bapakmu Werkudara kae ngrabi Mbak Yukwarimbi dadak gawe tumbal Kakang Kwarimbo tegese gelem ngrabi Mbak Yukwarimbi nanging moh karo dulure lanang cekak cukupe kowe kelakon lungguh dadi Ratu Pringgondani nanging adepono dhisik Brajadenta
anak kula. Aboting lelampahan prasasat mikul bumi. Kula ngertos paduka boten badhe kuwawa perang tanding kaliyan ingkang paman Brajadenta. Awit paduka anak Mas tansah ngegungaken ing reh tata krami. Lajeng kados pundi menika paman? Menapa kula pasrah pati dumateng paman Brajadenta? Ampun nggih, ampun. Kula ingkang badhe sabiyantu kanthi sarana manjing wonten epek-epek asta paduka ingkang kiring. Aduh paman. Ayo Budiya we Garukaca. Jarene kuwi calon ratu Pringgondani nanging ndi nyatane? Bareng kowe tak prawasa babar blas kowe ora duweni kekuatan. Ing kene jagat bakal nyekseni, umat bakal ngakoni. Mbok menawa ratu Pringgondani dudu Gatotkaca nanging Brajadenta. Lah ing kono ta wau tanpa daya risang Gatotkaca dupi kaprawasa wani dening kang paman Brajadenta. Sumbar angungel jojo risang Brajadenta. Kocap ana kaelokaning jagat Raden Brajamusti kang wis manjing ana epek-epek astanira Radyan Gatotkaca ingkang kiring kaya-kaya kuwawa krida tanpa jinarak Raden Gatotkaca asta kiwa hanebah mestakane sang Brajadenta dadi lan patine ya manjing aning astanira Raden Gatotkaca ingkang tengen. Gundala ayo opawe Koso mesti Gundala aman aman Balaruta saking godha sakura kula yen atana mutusa sang Sri Wong Semar dosa apa kang ndak sandang dene aku wis wani marang paman Brajadenta. Tata gelar paduka mrawasa keng paman nanging sejatosipun paman Brajadenta lan Brajamusti menika mboten tumekeng pati lho Den. Awit keng paman kekalih menika manunggal kekuatan dhateng raga jengandika Raden Gatotkaca. Mila reja-rejaning jaman wonten aji-aji sing jenenge aji-aji Brajadenta Brajamusti. Pun mboten saged delarung-delarung enggal tumuju wonten Pringgondani Den.
Aku Prabu Matswapati kang minangka dadi ratuning para ratu animbang angenget lan anetepake Gatotkaca kawisuda jumeneng ratu aning Pringgandani jejuluka Raden Anom Gatotkaca ya Prabu Anom Gatotkaca. Dewa Sugata marang soring prang ngendan wing awiyat Narada ngepalani ora ginjang pak pong slire ginci buntute acel kater ulup Gatotkaca ulunten dawuh ulun Bathara Narada kang minangka kami tuwaning dewa bakal paring kanugrahan marang jeneng kita kang wis kawisuda jumeneng ratu ana Pringgandani. Sira nom-noman kang bangkit antuk kamulyan dadi ratu ana Pringgandani. Sira uga bocah enom kang duweni kapribaden kang sejati. Ya kuwi sifat utama tanpa singklar ing tata krama. Tampanana kanugrahan iki wujute wahyu kamulyan jati ngger Gatotkaca. Daring Jaka Lodang pranyata sasmita gaib gumelare dadi jangka sapa wae kang hanyranti antuk pitutur yakti margining gesang rahayu yuwana sanes karaton mingerke blating widi bagat hanyegat jantraning kodrat tumuruning kanugrahan wujudipun wahyu kamulyan jati dadya katentreman ing bumi Nuswantara menika. Lelakon wahyu kamulyan jati sageta damel kaca benggala ingkang becik dadi patuladan ingkang ala kagilesa anut lakuning jaman. Mugi-mugi ing tembenipun kathah para nem-neman negari ingkang nulat lekasipun satriya dirgantara. Surya Chandra bintang Devana Maruta